kaya truk emang ya. Pemakaian nyotor loh, jalan di sini ada urusan. Wah, yo lho padane coba ya ternyata. Oh, Sim-sim ora enak. jadi ya ora kaya wong biasa. Kaya wong biasa ngene iki ngono. Iya, paham aku. Ora kaya umume wong. Heeh, ngono. Barang halus kuwi maksudnya gak padha karo barang ngene iki. Heeh. Ini iki jenenge. Nek kasar karo nek amun halus sih piro lagi kok. Kasar iki nek iki. Kasar iki. Lah iki pematuran wis ora padha. Ora nek polisi ora nek. Alam kasar karo alam halus. Ya kaya wae ini alam kasar iki. Nah, halus iki lagi tok, mabur lagi tok. Kaya urusan polisi-polisi barang ora enek kono Mas.